Wulan Sura iku panjenengane kabeh miwiti padha mentur teki tegese tapa tirakat ana seperangan sing munggah ana pucuk ing gunung jroning alas gedhe ana seperangan sing lumebu ana ing guwa iku kabeh munggayuh kanugrahaning pangeran kang maha welas maha murah maha asih diarani Tapa Brata iku mataun-taun ning lek tirakat iku yaiku Pakde nate kandha pol-pole ya 100 dina 40 dina 7 dina 3 dina 3 bengi sedina sewengi iku jenenge mung tirakat. Makna nih Pakde, filosofis dari bulan Suro nih Pakde. Menurut ilmu kejawen. Ya, terus pundi ini Pakde? Lah sing diarani wulan Suro ya ta. Si tembung Suro dhewe iku sing dikarepake Suro iku wani. Wani. Nggih. Ning ngene nah sing diarani wani ya ta mulane wulan Sura wiwit kuno makuno karo para leluhure dhewe kuwi tegese dikramatake iku diarani wulan suci mula iku pinangka kanggo pepeling supaya wong-wong iku wani nindakake perilaku sing becik sing resik dadi kanggo resik diri kanggo ngedohake beka sengkala sambikala suker sakit sak piturute lah kaya mangkono mau bisane suda utawa kena kanggo nyegah kejaba iku gunakake piranti-piranti nganggo adat kang wis ditindakake para leluhure dhewe awake dhewe iku kudu wani resik diri tegese ngedoi pakarti utawa tumindak angkara kuwi mligine lek disambungke karo neng babakan uripe manungsa ngono iku lah pinangka kanggo tetenger ya ta contone yen wulan Sura ana sing mesti wae yaiku resik gaman jamasi pusaka-pusaka sing bener-bener iku tinggalaning para empu nggih sing ana daya utawa ana yonine utawa pangaribawane ana saperangan adat papan ngendi iku nganakake ya ta slametan sasi Sura lah ana sing sok kejaba slametan sasi Sura iku ujube bersih desa mulane diarani bersih desa iku sing diresiki ora mung gumelare desa utawa gaman ning uga wong-wong iku diri pribadine budi pekertine ya kudu resik tegese resik yaiku sumingkir sangka tumindak-tumindak angkara murka sumingkir sangka tumindak-tumindak sing nang kono nerak hukum lan hukuming agama lan hukuming negara. Mula jeneng wong urip kudu wani. Nggih. Wani tumindak ngono, mula Sura iku wani. Mula lek diarani yaiku kuwanening manungsa aja ditokke nyang barang angkara murka ning tokno barang kang utama. Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Niki
kula tangkut malih. Nek bisa malih Pak. Iya, Niki tirose ya Pak. Monggo Pak Wardi. Ya. Monggo. Kondangan besari wawan. Oh nggih. Niki teng nopo nih Pak? Heeh. Tirose Ulan Suro niki. Heeh. Niki dianggap sakral. Heeh. Dan tirose penuh energi mistis. Wo, Nggih. ngene le. Sing wigati perlu dieling-eling apa to kok Wulan Suro ki dikeramatke disakralke sebab asal mula bukane biyen ya to para leluhur, para penggede upamane para ratu, para senopati, para adipati nggone nggayuh ya to wahyu ya ta dadi nggone nggayuh wahyu nggone ngudi palungguhan sing palungguhan mau bener-bener kawahyon iku ing Wulan Suro iku panjenengane kabeh miwiti padha menturteki tegese tapa tirakat ana seperangan sing munggah ana pucuk ing gunung jroning alas gedhe ana seperangan sing lumebu ana ing guwa ana seperangan sing semedi ana jero candhi lah iku kabeh munggayuh kanugrahaning Pangeran kang Maha Welas Maha Murah Maha Asih ya panjenengane Yang Maha Agung sing supaya gegayuhan mau diparengke lan diparingi pinangka kanggo sarana bisa si wong mau dadi pangayom. Ngayomi negara sak kawulane sumingkira sangka tumindak Dur Angkara Murka Durjana ginanjara adem ayem tentrem teguh santosa guyub rukun lan sak piturute lah mongko kacarita jaman biyen wong sing iki mligine ngrembug kuwi jaman kerajaan ratu le wong sing jumeneng ratu sing ning kono diarani pangayomaning negara lan para kawula iku yen ora kuwahyon ora iso le nata negara lan kawula. Ngono iku. Nggih. Mulane njur nggayuh kanugrahaning pangeran yaiku sing kena diarani wahyu. Wahyu ratu, wahyu senopati, wahyu patih lan wahyu liya-liyane. Mulane njur ana pengaran-arane para sepuh, para pujangga sekabehing gegayuhan iku kudu ginayuh sarana tapa brata lek saiki ya tirakat sing diarani tapa brata kuwi agemaning yaiku panindak ing para luhur le para ratu para pujangga gedhe diarani tapa brata iku mataun-taun ning lek tirakat iku yaiku Pakde nate kandha pol-pole ya 100 dina, 40 dina, 7 dina, 3 dina 3 bengi, sedina sewengi iku jenenge mung tirakat. Diarani bentur teki mesu budi tapa brata ya kaya para pujangga, para ratu biyen, para pangeran. Ngono iku mulane nggayuh wahyu kang gedhe tukune ya kudu gedhe ora beda Pak dhewe pengen nyandang nganggo klambi suwal sing apik ya kudu wani tuku larang mulane diarani Wulan Suro iku kudu wani sapa sing duwe gegayuhan luwih-luwih sing eneng sambung rapete karo bab uriping manusa lan lakune wahyu kudu wani nggih wani ngenyangi tapa brata mulane disebut sasi Suro ki ngene
wani tegese wani marang kautaman mau Ya, Ade. Matur sembah nuwun.